Pono Rakhaya. Kose dibukani dhisik sabar. Iki kendange lulange ya atos mesane sing kendang kok. Ya. Sapa iki? Mesem sino. Gegese. Hati agar bocah bagus. Tolong kabeh kadhe gawe pancen kowe drondonge wong Ponorogo ya bocah bagus. Yo
Patih Pujangga Anom ingkang bagus gagah prakoso saking negari Bantarangin ayun-ayunaken Dewi Sangga Langit mujudaken ingkang tamtu beniripun lamar Dewi Sangga Langit ana ing Dewi Sangga Langit ayekti sayembara pasugatan ingkang dereng wonten saderenge kang andamel kewan rai loro kanthi saged dipinangkani dening Patih Pujangga Anom. Patih Pujangga Anom gagah prakoso berjejer atas pamalan pandhesi sareng Brenda. Bari pasang kadya sela blekiti selepang arawatu blekiti karang semut ketika pramu cahyane.
tepuk tangannya mana dulur Raga Wijaya Muda cocok ayo sekarang yang berbocah bagus ayo ada penggonong sing gak lamben ya gorene oh gak maksudnya gak lamben gak seragam penggonongan oh gak kostum kleru sithik kaya digubung ayo kok mandek iya lagi ya koncone iki ayo tokne sak ceklekan rong ceklekan ayo tepuk tangane dulur asli glondonge wong Ponorogo nek ya. Lah injeksi nih ya injeksi. Cijan injeksi. Penggenong putra daerah putra terpilih saking Kaladan Kabupaten Kadiri sasaltone heeh langsung diangkat Mas ayo malih ben semangat kasih tepuk tangan dulur ayo dur putra-putra terpilih, putra-putra daerah dipersembahkan kali keluarga Agung Raga Wijaya Muda cocok hooh iki tunggale oke loh lagi mau nyapa malah deprok kayak kancamu kayak piye kayak kok malah deprok action lope-lope ini piye Rene asik. Ayo Rene sik. Rene. Iki piye? Maksudnya karepe piye? Lah kowe wis arepe salto malah lungguh lho. Gak dasmu. Iki nek wong loro tok kaya apa? Ayo, sak isone ya. Yo salam-salam sik no, salam-salam dhisik.
Ciklo. Oh. Gak sudah nyanyi. Iya. Bengong neng. Kayak ngenteni ya. Lah ya salto pisan tok bludung kelepuk ngono mau piye kamu? Balene gak ketok aku gak ketok. Replay. Mau gayane tergile kok apik men ngono. Ayo. Ayo salto. Dur. Dur. Ayo aku tak lutruk. Ciklo. Mboten wis Mas. Salto yo, jolo ngak-longok tok. Ayo salto. Sik, meng acarane apa? Sambutan sik. Hah? Halal bihalal kalih kebiakan. Halal bihalal karo kebiak. Lek mu nyangkemi mbok yo sing prasenak ngono lho. Rai kok ki. Oh iya. Salam sik. Apa kuwi? Salam sik. Solusionate terwira kata dijawab. Solo ale. Iki wis awal, wis poso. Oh gak. Ora kanca, iki enek wiraswara kondang. Delok kae lho bocahe ning kono kae lho. Kacamataan kae lho. Pundi, Mas? Celukon kae kon rene kae suarane yo enak kae. Heeh, kae. Ayo iso ganok kae yo. Iki bisa kacamataan kae lho. Kae lho bocah dhewe kae lho. Ayo, Mas. Konangan heeh. Aduh kendang ki mau. Makane yo gak ero. Ayo rene. Ya ma'asyiral muslimin, wal mu'minina wal mu'minat. Iki piye terjadi? Wis. Wayahe iki riyo san. Sadurunge wi sambutan sik, salam sing tenanan. Ya dikenali jaringan enggal, Mas. Iki jaringan anyar. Kok panggah ngono ya, Tonot? Salam sik. Sing apik. Ojo sampai melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki nyapet. Ayane kumat apa itu? Ayanen kancaku boyoken. Oh ngono. Nggih, niki ganongan krik-kriken. Aja ngono kuwi gak apik kok. Aja buka kartu, tenan. Salam sewa. Sambutan sik ngurus sawer wong kene. Ya, mugi-mugi disawer karo yang pundi niki, Pak? Dikenali Mas, iki jaringan anyar. Warga kene gurung padha ngerti iki gebiakan kaping pisan. Oh iya, makarya sesarengan apa iki? Raga Wijaya Muda. Muga-muga tanggapane luwih lancar. Amin. Jobe luwih akeh. Amin. Aja lali nyelak dhewe lho ya. Heeh. Ndi momen ini? Kabawa dening pimpinan Bapak Edo. Oh alah. Edo Percil, omah yo kene dhewe tangga dhewe. Heeh. Siap. Persambahanmu nyanyi-nyanyi yo kek sitok sak lagu kek. Nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi ku kulino ning ruangan kok. Nyanyi ning kene iki. Nyanyi bujur bangkai lho. Danungan krik-kriken. Lah jare penyanyi sebujur bangkai. Lah dalah. Iki mbok ya sing jeruang. Lat. Lah dalah ucul kabeh. Lah dalah. Sik lho. Penggalane mah kurang sitok ning ndi bocahe? Moto duiten. Bocahe ning ndi? Kurang sitok. Iki gak tapi mang gak go sandangan diteles. Oh ngono. Op. Yes. Nganu. Iki kan sawerane wis mudhun ndang saltonono sik cah. Pisan-pisan cah. Ya no. Heeh. Ayo Mas pukulan sih Mas. Terus 500 gelas kau selek dikuwi iki asli. Oh, enten artis. Artis ayo artis. Mudun.
Butuh nyanyi Tukang iki. kendang. Adi Duda tukang kendang. Ya, mau Oh. dibayar, Mas. Kok malah ngalih? Ya, sama Jaret. Siap, Medun. Sembuaram. Oh, ya, benar. Adil betul cabe. Jamnya oh. Jamnya sudah menunjukkan pukul, Mas. Aduh, coba tiram. Sawan sore. Langsung nyanyekno ya Mas lagokno e. Ayo, Mbak, Medun, Mbak. Mulai Aku pengen nyanyi. Ayo. Mangewu. Walah, itu. Heeh. Ayo Mbak Mas. nyanyi nih. Iki enek pentul tambahan meneh. Oh nggih. Heeh, enek neh. Sak salton Mas nggih. Tukang tabung, ayo. Ora iso nabung gendongan. Oh ya malah ngalih. Heeh. Itu kancamu kayak malah dremes kok Salto, Pak. Ayo Pak. Ayo salto yo. Kuling. Lihat ya endele alah. Anake coba iki. Ayo pukul. Ayo. Rame kono. Hei. Nek kulo kok kendang rene kae lah. Menara, Sing hati-hati mungkin bocah bagus. Mas Ipal, monggo. Ayo kan mau takon munggah malah okok ya kan mau ya. Mas Ipal. Nyaron dia pinter miro ya iso. Ayo, ndi bocah. Mana beri genjot malah. Ayo. Ayo Mas. Waktu sudah menunjukkan pukul Mas. Pukul 4:40 Mas. Ayo. Bapak Jodoh Pangestu Mugia para kadang-kadang putra sang keluarga Goroga Wijaya Muda tansah kalis lir ing sambikala. Nyuwun tambahin pangestu mugia para kadang putra kalis lir ing sambikala. Kasih tepuk tangan sekali lagi bola Raga Wijaya Muda. Ayo hati-hati. Ayo. Ayo.
slompret. Sepeda malih tanggal kagem tukang slompret kok ilang nggih. Ayo. Jodol ana sak tengahing grubul. Pratane Sang Prabu Patresima kumbang. Harimau. Harimau malah ya.
Awi mau. Harimau Malaya. Awi mau.